Kepiye kewajibanmu? Para matur Kanjeng Adipati. Anggen kula gladi sedaya para prajurit Mandalika. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan sampun dados prajurit ingkang titis tetes lan renggina Kanjeng. Bagus. Yen to ana penarek prajurit sing isih pagangan anyar, sira wajib gladi saben dina kang supaya dheweke nanggone olah kegladian Blaraga wis padha tatas. Penake anggon mulungguh. Tumbak Cemeng. Oh, timbangan kula Kanjeng. Bawis tuku tambahan Tumbak Cemeng. Sanget ingkang pundi minangka dadosaken jiwan. Nanging boten katalupen ingkang abdi ngaturaken sungkem pangabekti. Yo, tak tampa kepiye wajibanmu? Pareng matur. Anggen kula lagi gedung pusaka boten wonten pusaka
Terus yen to kaya ngono gedhe tanggung jawabmu. Saumpama ana pusaka kang ilang saka pelangkan, jonggolan mustakamu kang dadi pangewan-ewan. Wis tanggung jawab. Sambane do. Oh, tinimbalan kula Kanjeng. Harus tuku tambahan ono. Nggih, pun kula tampi minangka dados jejimat nanging boten katalupen sungkem kula pojok Kanjeng. Ya kepiye wajibamu? Anggit kula gladi sedaya nem-neman mandhapipun saking dusun sak menika sampun siap manunggal dados tunggal Kanjeng. Ya. Aku pitaya kawasiramu benake anggon mulunggu. Nistakaken dawuh. Ditambati Wis tanggung jawab. senajan to lungguhmu manggon buri, aku ora bakal beda-bedake pangestuku Gusti wajib nampa. Sampun kula tampi dadosaken jejimat. Benake anggon mulunggu. Wis tanggung jawab. Bali marani kote pinapan. Ajih kula Kanjeng Adipati. Ana ing Kabupaten Boto Slebar ora ana wong kang tak percaya ya mung kajaba sira. Kepiye katentreman ana ing Kabupaten Boto Slebar te? Kanjeng Adipati. Babakan katentreman wonten ing Kadipaten Boto Slebar. Kula kinten boten wonten ingkang ngujiwani. Malah sangsaya kawula wonten ing Boto Slebar. Ing wedal menika sami manggendal dados tunggal nyengkuyung anggen Kanjeng Pranata wonten ing Kabupaten Boto Slebar. Teh pinapan sumuk kula. Bungah atiku sakwise aku keprung apa kang dadi aturmu. Ya pancen kaya ngene tak jaluk ana tetembungan manunggaling kawula bisa anjajiki praja te. Teh Kanjeng Adipati. mesti kaget atimu. Iki dina durung ketiwaya, sira tak timbali supaya ngadhep kalian ingsun. Sedang menika sas. Menika dalam jejuwanipun pisowanan. Penyerantum pala kesedya prajurit minggahipun sesepuh wonten ing Kabupaten Boto Slebar. Cektosipun wonten wigatos menapa. Ora ana ing Boto Slebar wis kabawah perintah ana ing Praja Majapahit. Kamangka sesuk esuk barengi plething surya saka wetan. Kabeh bupati pemancat kang supaya asok glondong pengarang-arang ana ing Kraton Majapahit. Lah sarene aku ngelingi bab patine Kakang Bupati Pandanegris. Iki ora ana liya sing mateni kuwi Brawijaya Majapahit. Lah, beda apa aku saben taun asok glondong bareng ana ing Majapahit. Sing padha pepak angger ana ing pengarepanmu sing ping pisan. Wong aku rumangsa kapan banget marang Yai Dipati Minak Panji Wulung. Jalaran wis sak ketara suwe aku ora nate ketemu lan panjenengan. Rak yo sugeng to Yai. Nggih. Kula Bagas waras mboten nandang lelara Gusti Mate. Syukur nek ngono aku melu seneng. Bungkap angka loro. Nggih. Pindha salira sinuwun Prabu Brawijaya Damarwulan. Keng supaya iki dina aku bisa adu arep lan sak pirunggan lan panjenenganing Yai Dipati Minak Panji Wulung ing kono bakal rembug ngenani tatanan negara Boto Slebar antaraning Praja Majapahit. Badhe ngrembug bab tatanan praja Kaparonya ingkang pundi Gusti Mate? Yai Dipati Minak Panji Wulung. Nggih. Yai Dipati pinangka saka guru ana ing Praja Majapahit. Ning ya gene wis 3 ngancik 4 rambahan. Panjenenganing Yai Dipati Minak Panji Wulung tansah gondhanake kursi palenggahan ana ing sajroning Praja Majapahit. Godhange kursi palenggahan Yai Dipati Minak Panji Wulung ing kono gawe bingunging kabeh saka guru sesepuh munggahe sinuwun Prabu Brawijaya Damarwulan. Tenane nempok kahanan apa sakjroning Boto Slebar sliramu ora sowan ning Majapahit.
wonten ing mbata Slebar boten wonten kahanan napa-napa. Ugi boten wonten karepotan punapa-napa. Ning anggen kula boten sowan ngersaning Bro Wijaya Damarwulan Majapahit. Sampun 3 sekawan ngancik wiswanan sedaya kula sampun kula niati, sampun kula sengaja. Wis mbok sengaja kapara wis kok niat. Nggih. Sing mau teges piye? Niat balela kula. Balela. Yai Dipati Minak Panji Wulung. Rumangsa kaget sakjroning atiku. Parandene keng sira iki dina ngandhakake bakal nguwalake panguwasa Majapahit tegesing Mbah. Mongko nek sliramu iki dina wani panguwasa Majapahit kudune rak ya kinanti dasar sing gumathok. Nganggo dasar apa keng sira wani panguwasa ning Majapahit. Namung kula ngingingi bab sedane Kangmas kula Bupati Pandan Inggris. Brah mangkala rikala semanten patine mboten sarana grah ugi mboten kapundhut Gusti kang akara jagat nanging sedane Kangmas Bramangkara dikrenah kalih tiyang ingkang ngrenah mboten sanes namung Bro Wijaya Damarwulan. Lah mula kang sangka kuwi Kangmas Bramangkara niku sedulur kula wonten paribasan Kotata Iwak Mambuamis. Kula tega larane nek ora bakal negake patine sarene sing mateni Kangmas Bramangkara ana liya Bro Wijaya Damarwulan. Mula aku bakal bales patine Kangmas Bramangkara. Yai Dipati Minak Panji Wulung. Nek pancen ing sira ngandhakake bakal ngudi tuwuh perkara patine sedulurmu lanang Bupati Pandan Inggris Bramangkara. Patine ora sarana dikersakake Gusti sing gelar jagat. Kapara diklenah dipidana pati lan sinuwun Prabu Bro Wijaya Damarwulan. Dadekno kawruhmu ya Yai Dipati Minak Panji Wulung. Ya gene sinuwun Prabu Bro Wijaya Damarwulan. Iki wis tegel mentala matrapi pidana lan sedulurmu tuwa Bupati Pandan Inggris Bramangkara. Jalaran apa? Nalika semono sedulurmu tuwa Bramangkara Bupati Pandan Inggris iki wis wani panguwasaning Sinuwun Prabu Bro Wijaya Damarwulan. Balelaning sedulurmu tuwa iki ora bisa disandhek, ora mendho ning tansaya ndadra. Pangorbanan tumpa undung kawula sing ora ngerti bongkot pucuking perkara iki melu dadi korbane. Tak ibaratake kaya dene genisak mlik mungguing rapak. Upama age dibasmi bakal mbebayani, nek ora age dibrasta bakal ngonjowara. Dibrasta wae iki isih ana sing munggak semi. Ora liya dulure lanang ya adine Bupati Mbata Slebar Minak Panji Wulung. Apa pancen yen to ana peranganing kawula utawa Bupati Andahan sing duwe luput njur pidana pati kang dipatrapke kawan kaluputan kuwi. Yen to kaya ngono teges Bro Wijaya Damarwulan kuwi jagale menungsa ratu sing ora nduwe welas asih karo kawula. Apa ora ana pidana liya sak liyane pidana mati Gusti Pati? Yai Dipati Minak Panji Wulung. Nek kowe ndumuk lan sinuwun Prabu Bro Wijaya Damarwulan iki sing ratu
jagale menungso iki kliru. Merga apa? Lupute sedulurmu lanang iki gedhe. Mungguing pranatan ana ing sadroning Praja Majapahit. Pranatan Praja Majapahit. Sapa gedhe labuh labet nampa ganjaran prawat lan labuh labete. Tumiba lan kosok balene. Sapa kawula gedhe lupute mungguing pranatan Majapahit ing kono bakal nampa pidana. Nek ana kawula Majapahit iki sing duweni luput sithik-sithik diparingi pangapura. Njur dununge ngendi? Pradata adil ana ing sadroning Praja Majapahit sing diasta dening Sinuwun Prabu Brawijaya. Dadi kaluputane Bramangkara Kamas Bupati Pandhanan iki siki ora mersupura. Kapara nyata. Semoga aku Bupati uga duweni pranatan. Piye pranatan ana ing Nek pancen Brawijaya Damarwulan ora wis kawan kadang tuwa Bramangkara. Semoga aku bakal disepro karo Brawijaya ana ing Majapahit. Bagus. Kyai Dipati Minak Panjibu. Aja pisan-pisan. Kang sira wani panguwasane Sinuwun Prabu Brawijaya Damarwulan. Merga Sinuwun Prabu Brawijaya Damarwulan iki tak gambarake kaya dening Sardula gedhe sing lagi tapa. Sardula gedhe kae sing lagi tapa. Tepojok kahanan, tepepeting swasana. Iki ora nyemburna was, ya ora nyokot. Cukup gobretake petitemu gawe geger ana ing botosne. Saiki gumantuk kali iki. Aku ora bakal mundur sak jangka yen to ngadepi wong sak dapur Brawijaya Damarwulan. Botos lebar tak susang bulu balik. Jebul tanggapan sasmito. Derek Iwak Bupati. Balik ki jelas to.
Gen aku saking kancang kudu nangis terus. Sapa? Eko. Sapa? Ini ora usah nangis sing wis bali ning Jatisrana gak apa-apa. Lete. Lete. Ayo. Hop. Kertapati. Yen to kula waspada. Lampah panjenengan pingken ingkang panjenengan waspada. Sak tenanipun wonten perkasa. Kertapati. Yen to Pedro ngerti tak wene ngerti. Yen to rikalenggan iki ana ing Kabupaten Botoslebar. Pak Dewa Geger. Ketua saka wangsa ing kraton Majapahit. Jaya Wilastro. Jaya Wilastro. Wantun gawe geger wonten ing Kabupaten. Pancen ora baru. Kertapati. Keminangka senopati perang saka ing Kabupaten Botoslebar. Kudu bisa melu sanduk lawung perkara iki. Lagi wae aku pasurayan kelar. Pepati saka ing kraton Majapahit Jaya Wilastro. Aku ora kuwo. Kula kabeh tak pasrahke karo kowe. Panjenengan kula atur matur. Tengah tiyang-tiyang Majapahit. Mantul kae bapak. Kaya dene Senopati Mbata Salebar Kertapati yo.
bener sing mbok kandhake Gusti Patih Jaya Wilastra. Kertopati nyendhek nggonku bujung Minakpati. Saktenane ana wigatine apa? Iki dina Gusti Patih Jaya Wilastra gelem ora dibali ana ing Majapahit. Aku gelem tumuli bali ana ing Praja Majapahit. Lamun iki dina wis kinanti Restan Bandan Bupati Mbota Slebar minak panji tak sowanake ana ing Praja Bisa rangket kandangan Bupati. Minak panji nang saran langsung. apa syarat lan saranane watuning donya ana tak wujudake. Kertopati jembambah depan. Joget tak kendang. Tansaya suwe rumangsa judet nalar peteng marang pikir yen to saben dina lan saben wengi tansah katigong marang ucapan kabar sing takton. Aku gagas kabar mau beda menyang kasuyatan pergono wiwit dengan nganti tumekaning saiki wiwit aku kuncung nganti gelung paribasan nyatane nggon urip ana ing desa Taman Gandir Seki wong loro ndak napa dhewe bapa ning yo apa nyata apa tenan nek kabar sakjroning minak Supena kuwi duweni dulur tunggal sak kang aran Joko Mbak nyata apa ora? Nyata, Ger. Lho, sampean
kalih. Ning yen to tak sawang teko kadolan. Pulatamu beda kelawan pati. Boleh? Jebul sing mbok gagas rina kelawan wengi sejatine Minak Supena kuwi duwe dulur apa ora? Iya apa? Nek leres Bapak. Mila ngantos kula niki saben dina saben wengi. Boten purun makem awit. Heeh. Mergo judheke nalar kula. Sateman peteng netra kula awit mikirake. Leres botenipun menawi Minak Supena gadah dulur. Ya, Kang aran Joko Umbaran. tole kowe sing duwe dulur loro. Pisan Joko Umbaran lan Joko Pujat. Tole dulurmu kuwi satemah pindhane jambe sinigang yen to nyawang kebagsane kawan kowe. Ning ngaten, Bu. Ya, Napa leres? Menawi ing rikanggan iki Joko Umbaran niki sampun dados dipati menyang Blambangan. Lho niki leres napa mboten? bener. Ora luput sing dadi Pak Dawamu. Ate leres. Mulai ngaten saestu Joko Umbaran mapan menyang Blambangan. Kaya ngono. Nek kula nyuwun pamit, kula tak jumujuk nang Blambangan. Ketemu kawan dulurmu. Kowe jemujug ana Blambangan ora bakal ketemu le. Mangkirin. Lho sampean kok saged nunjuk kados ngaten? Iya. Lha kados pundi Bapak? Sak tenane sedulurmu barang wis temekaning pati. Sampun tepakane pati. Nek ngaten gagar wigar. Menawi Minak Supena kepen ketemu kelawan dulur kula tunggal Pagulon. Ning sewu Bu. Rumaos kaget agenge ndadosaken pitakon sakjroning ati. Iya. Menawi cetha Joko Umbaran sampun tumekaning pati. Lho, patinipun Joko Umbaran niki karana gerah napa Bapak? Tole Minak Supena. Kadangmu Joko Umbaran matine ora lara. Boten Lan gerah. ora dikersake Gusti kamu bawa aku ora. Laju, Ana sing mitenah. Wonten Ana sing sing mateni. laju sinten Bapak? Sing mateni Ratu Majapahit Brawijaya. Brawijaya Damarwulan Bapak. Bapak, Minak Supena antaraning Joko Umbaran iki dulur sak pagri. Kula gambarake gocong suruh. Dipun walak-walik beda rupane lan kagigit padha rasane. Padha kaya iwak mambo seki. Tega larane ra tega marang patine. Minak Supena antaraning Joko Umbaran. Mila sangka kuwi, Bu. Aku njaluk lilah sampean cedak Majapahit balas patine Joko Umbaran. Gampang. Yang kamu bakal membales bukti. Balas tirani sedulurmu gampang. Ning kowe aja nyalurani dhewe, aja mbok gampangke yen to kepengin mateni kawan Brawijaya menawa gampang aja. Boleh Karepe sampean Minak Supena. Yen to kowe ora nganggo akal. Temekamu ana Keraton Majapahit padha karo nyarake nyawamu. Boleh? Oke rene. kang sampean kesake pripun? Kowe kepengin balas patine sedulurmu. Leres. Rewo-rewo. Ana ing Keraton Majapahit suwita. Yen bos keraton kowe ditampa kasuwitan, gampang nggo munduh mijet kowe nganti. Ngaten Bapak. Nuwun pamit Bapak. Kaya dina wae, kowe
Kakang rumangsa bungah lan seneng parandening garwane ingsun padha kumpul nyawiji dadi siji ana ing jroning taman Kaputren Majapahit. Ya kaya ngene sing ndak jaluk rina padining bengi, aja nganti padha pepisahan, katruning padha sayuk brugut, nyawiji nggoning tresna karo pun kakang. Lah sliramu kepiye diajeng Anjasmara? Kang Mas Prabu Brawijaya, Kang Mas. Iya.
Iya. Rumus dinasar saebetipun manah Anjasmara. Ing wekdal sakmenika sampun kapan kawengku dados garwanipun panjenengan. Awit kula menika tresna sanget dhateng pun panjenengan. Boten wonten kakung ingkang tresnani namung kajawipun panjenengan Kangmas. Nek ngono ra beda karo atiku Diajeng Anjasmara. Sakwising siramu dadi putrane Rama Patih Lugender, saiki ndak boyong ndak sengkake dadi garwa ana ing Majapahit rumangsa seneng ya. Iji menika leres Kangmas. Diajeng Kencana Wungu, Dhateng timbalan kula Kangmas Prabu. rasaning atimu kepiye wong ayu? Kangmas Prabu Bangjo. Sangbetipun manah kula remen sanget. Amargi Kangmas, kula menika sampun kakung bedarwa dumateng panjenengan. Malah saya garwa panjenengan menika tiga cacahipun. Panjenengan boten pila-pila lan boten ban sinaden kalian ingkang garwa Kangmas. Sak bisa-bisaku kabeh garwa pun kakang ora bakal mbanjing mbandeladan. Kabeh ndak anggap adil. Padha-padha garwa. Mula ya Diajeng, kudune padha sayuk ngawiji ya Diajeng. Diajeng Wahita, Iki kula Kangmas Prabu Brawijaya. rasaning atimu kepiye sakwise ngrikala semono sliramu dadi garwaning Minak Jingga Urubisma ndak slametake saiki wis dadi garwaning Brawijaya Damarwulan. Kangmas Prabu Brawijaya. Kula remen sanget rene pencerahan nika saged ngampetake dhateng kula. Saya kula menika pencerahan pundhut garwa. Remen sajroning batos kula Kangmas. Kaya ngono. Inggih. Diajeng Anjasmara, Kencana Wungu lan siramu Wahita. Kula Kangmas. Jroning pun kakang netepi kewajiban darmaning dadi sesembahan ing Majapahit. Wis sawetara suwe pun kakang ora ketemu marang siramu kabeh. Mula ing papan kene pun kakang kangen lan kapang. Pun kakang kepen lombaning samudraning asmara marang siramu kabeh wong ayu. Kangmas Prabu Brawijaya. Diajeng Anjasmara, Kula pikantang sanget dhateng panjenengan. Menarika panjenengan ngesakake lombaning asmara, sesarengan dhateng garwa ketiga negara. Malah sangsaya kalih sangsara. nek ana siramu kang lan kapang karo kakang wong ayu. Kula kantang sanget dhateng panjenengan. Saras kapang kula sampun boten saged kula gambarake malih. Nek ngono ra bisa karo ati. Lah siramu kepiye ngono? Diajeng Kencana Wungu, ora ana wong senewan gabyo. Sing suwe iki pun kakang mati marang garwane iya iya. Mula Wahita Kencana Wungu lan Anjasmara, aku kepin bukti sepira to gedhening rasaning tresna wong telune pun karo pun kakang. Ayo sapa dhisik? Monggo kanggo dipun buktekake. Sepinten agungipun anggil panjenengan tresna dhateng Kangmas Brawijaya. Kaya ngimpi ya Diajeng ya. Mergo garwane Kangmas Prabu Brawijaya
garwaku suarane yo apik-apik. Kenapa sakit dipun lajengaken? Diterusake wong ayu. Babar pisan wong ayu. Inggih Mas. Rumangsa seneng lan bungah. Parandening garwa padha tresna lan batin marang aku. Mula ya diajeng sak ketemuning kabeh reh ning ana kewajiban sing urung ndak rampungake. Mula diajeng kencana wungu dina iki ndak aturi mapan ana sakjroning taman Kaputren luwih dhisik. Kamas Prabu. Yen to pesot dengan dalam pulau kedang katon itu dalam takut. Wonten kawas sampeyan Kaya ngono sing ati-ati wong ayu. Sawetara jajengan Jasmara ndak aturi bali ning kepatihan. Besok lamun tok aku ngersake jajengan Jasmara bandak bali. menawi kusito sampun dados dalam perjalanan ingkang kagem. Aja Sing ati-ati yo wong ayu. Wahito, sliramu ojo seneng atimu. Dina iki pun kakang dawuh marang sliramu supaya sliramu awat-awat lan jantung sak tindak laku ning sekadang kendalamu. Ya. Yen to sampun cedha dipun namung manut dhateng panjenengan. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati yo diajeng. Mojo paekan ing sabukala ora ana alangan sawiji apa iso paekan marang panguwasaning Jawata bali kedaton